Ya jadi ngono iku penembang meneh. Bayame ijo-ijo ayam tulung-tulung. Bayame kuning-kuning ayam tulung-tulung. Semana-mana Walang kono iku boe. Jadi yo piye sing jenenge sunti? Ya wis zaman-zaman saiki udik. 3 hari enggak ketemu, aku selalu ingat kamu. Aku juga ingat Aman. Mimpi dan boten anak. Ora ngono ya. Padha lara ora ya. Mungkin ya padha ya. Asake ngene ya, boe. Nalika sama ketemu, lha ndeloke Alise yang nembang Alisnya nangasa pisan Telayang rejane gawe gelas saja kepada nasi nang pasar pada karo orang ngerjaran beli marane aduh melipat janda Diajennya dipun kakang sifat ngani aku kangen karo kowe wis ora ketemu aduh iki riwayate Lasmi ora isi nih ora isi kalau sesone dhewe dhewe ya isi malah isi wis menengane karo Pakde aman menene ya le gedian yo sebelah kaki ini ya, bener ketemu karo anakku, ngomongke sawah. Waduh. Asane ngene bae. Wis ngaso sauntara iki sing gendong kembang pancawaran dilungguhke men aja padha. Dikletake ngisor sik, men aja padha. Aku wis ora suwi ora ketemu karo ibune. Jenenge bojone aku iki pirang-pirang. Penak iku garap-garap dilalah organik bareng karo Wonorejo. Iki ora iso. Lah saiki dilalah eneng alangan Mbok Sri Mulyati ya sedulure kena setrum ninggal. Saiki yo ngeri kena setrum kok. Takone ora wong turu nek setrum ngeri. Sampai setrum lho. Iku wis ora malam. Kalau malam nek ngomong isin. Asake ngene bae. Aku tak mau ngeso sauntara. Janjane putrane iki men ngaso. Men mari kesele, asat kringete. Mbok ora gunung kene kae. Nalika semono ya iku karena nandang andek, nandang uyung. Ya iku saking sira ketemu. Nggih. Oh, larane lara. Saiki lho. Larane lara. Ayo jane. Ayo tenamu yang nih. Organ. Larane. Nih. Aku gantian ya rasane aku muda-mudi mau apa ya, Mbak ya? Banget, Mbak. Kowe iki mbok dene barang kene. Dilanggamke apa iki? Langgam. Men rada wis ora kedho karo itu nang ora kedho karo iki. Iya. Dinyamak-nyamake. Enggak. Boy tak lagu sih ya, Le. Hibur. Pokoknya ora nang dhuwur ngormati karo mantan iki karo sedulur emang kene. Iya. Boy, kenalke kan saya anak sampo. Tetep mau gak wis sampe semua ya. Ije bayangno, kan aku koyo ngene. Takon dulu tak. Ayo kan sebelah ya. Iya, Le. Takon dulu tak. Ya bosan apa dulu kayak benter. Kaya ayune pendek-pendek kok dulu. Ya ora apa-apa paringan sing. Wah, saya iki. Teringat aku boyo rene. Jejer karo Lasmi kok. Ya lu tisane, Dek.
Ya kali ini untuk menghibur kedua mempelai satu teman Warung biar materi kehibur ya. Biar materi kehibur. Rada isi nih.